Wah, diampun jenggeret ki waton wae. Dan jenggerat iki mengareng edan dhewe kok ae. Walah rung di bojo to. Ya lek golek. Angel lho yu. Lah kriteriamu ki kepiye? Yo Sing kok ngopo? kriteria aku ki sik klinis, rapi, tanggung jawab, sing berdasi kan lho Bu. Alah kok ya angel-angel kok kowe iki ki. Ya ora angel zaman saiki lho yu. Ya muga-muga kowe entuk sing mbok karepke, sing mbok pengini, sing mbok sirmu. Amin ya yu. Aku sekiranya ketok arep bali wae deh yu. Oh ya, hati-hati kono. Lek nggo turu. Ya. Iki piro yu ta yu? Wes rasah wae. Rasah bayar. Oh, Besok neh wae. Ya, nun ya yu ya. Oh ya. Ya. Malam-malam wae. Ya, hati-hati. Wah, iki aku banget iki. Iki kudu aku macak sing rapi, patok lepis, klambi hem, sepatunan. Cocok iki. Milih aku iki. Lastre nek aku macak rapi. Iki kesenengane Yulastre iki jan aku banget iki. Nek nggon tanggung jawab, mbok loroe oke. Bondoku oke. Tenang wae, pok men kudu dadi laku iki. Iki kok impiane Sri Kandi kok dhuwur banget iki. Iki aku kudu macak boys piye carane ben Sri Kandi seneng karo aku iki. Sri Kandi kuwi masalahe. Entrane ket mau dikongkon nang angkringan, ming golek sego ket mae esuk bali jogging. Kok ora lek bali-bali ki jane iki. Nih, ditopakne iki. Apa dadak perlu disusul ya? Wis jam ya ngene. Kok ya ora lek bali. Oh, kerek-kerek ngapeli Lastri tukang jamune kae po ya malahan kudu tak goleki tenan iki, Jan. Waduh, babonku malah nyusul kayak piye lo tutupan aku lo. Entrane Pak nih, ket mau dinteni ora bali-bali ki napa to? Wah, ya remuk ya aku kok mulih lo. Segane dienteni ket mau ora bali. Ngerti ora to? Wetengku nganti cilik kok ngene iki. Oh, Jan, tene nunggu Lastri to ora? Ya aku iki kurang apa to Pak nih? Seksi, gemoy, body kurang apa daripada Lastri ki lho Pak nih. Roti klabruk lo, tutupi kene lo. Tutupi. Tutupane tetep ketok gedene semono kok awake. Ayo. Ayo Pak nih, lek bali ngenteni apa? Aja lali segaku. Engko lali nang angkringan ditemu Lastri meneh engko. Lek ndang bali. Wis aja pesenanku Syukur. Yu, pesenanku Mas dadi urung. Wes dadi ket mau iki. Oh ya kan sak disusul babonku kae lho. Ah ya. Yo iki dite. Ya sik, susuke tak golekke. Rasah disusuki. Ngbayar wedange Yulastri kan mau wae. Lah iki jek turah kepiye iki? Sesuk neh. Oh ya. Lho, gentenan Pak nih wis ngarep. Kok penak men bonceng mburi. Bengi bonceng kok awan arep boncengnya. Wah, sian. Yo, segamu. Jan. Alah. Iso ora to Pak nih? Sik. Weh. Sik Pak nih. Jan, Pak nih. Piye to Pak nih? Jan iki motore napa to Pak nih? Njaluk sing anyar iki. Yo aja iki motor kelangenan kowe. Medun.
Jan. Kabotan, Dun. Wah, yo. Yang repoti. Sik, Bune, tak cek sik. Cek busine iki kok. Lah urepe Bune? Alah Pak nih, mbok ganti sing anyar to Pak nih. Aja kelangenan kok ganti sing anyar. Yo surung bareng men mesra. Mau Pak nih, aku ki capek kok Pak nih. Aku nggak suka apa nyuruh-nyuruh. Waduh, terus piye nek gak nyurung? Ya, kesing dong Pak. Kok sing nyuruh main apa to Pak nih ya Pak nih ya? Remuk double iki. Ora apa-apa ya Pak nih ya. Ya. Sik, Pak nih, sabar ya Pak nih. Sik. Yes, ya, Ayo, kaya nyurung bangkokan damen. Pli, wis awan ya Pli. Aku tak beli dhisik, arep barang aku walah mah. Kok tinggal ngaret tau? Oh, arung arep Loh, sih. loh. Aku bayari ya. Wah, bedino kon bayari gah, tuman. Yo, ame ngombe tok pira? Oh iya, 5.000. Ya wis nyok iki. Ya, Bun. Iki. Waduh, ye, lu ra gelem bayari ya. Wah. Sesuai Pak Kentung bae gitu Pak nih. Yo, sesuai Ya. Pak Kentung mau lak turah to. Murah. Wis nggo bayar nggonku wae ya yu. Oh iya, elah. Plek kowe iki kebiasaan kok kowe iki. Wah, ini Pak Kentung bali petok bojone. Lu ngaret. Wah, aku ngopo ya iki yo. Aku tak ngapeli Sri Kandi wae macak wis iki, Pak. Iki Sri Kandi senenge karo sing macake bagus, klimis, wangi. Aku kudu macak wis ayo coba si aku kalah. Ini Pak ini. Wah, ketoknya wis wangi kok. Pola wis wangi. Ini rambutnya yo gak aul-aulan. Ayo tak pacane wae. Iki kan njaluk minyak dulu iki, minyak aku. Aku kudu macak sing bagus sih. Ben Lastri gelem karo aku. Kaya apa sing diomongke mau karo Lastri. Aku yo seneng ya karo Lastri. Sing kalah karo Kipli. Loh, Rene, Kipli, Rene yo. apa? Ini minyak jelantah ora? Duwe yo. Kene, aku njaluk Argo ngopo, Pli? tak nggo goreng iwak cetul. Aku ndek loro ae cetule. Tak nggo sarapan nih. Wis tak jiwe sik. Yo, Yo, ke main gari semene. yo. Yo wis to. Lah iki minyak semene iso tak nggo minyakan rambut, main klimis, main Sri Kandi. Seneng. Ini tetap milih aku Sri Kandi ya. Leng sing dikarepe Sri Kandi. Yo, wangun dong. Bagus. Ini tetap Lastri tetap milih aku. Kalah lo Kipli ini. Wah wis. Ayo dari macak geleng kiri ngapeli Sri Kandi. Mantap le. Lu salin ngae. Nah, sekarang ngarep nikung aku wae. Yo wae. Sarapan wae. Ini belum tetap kudu tak gagal le belum. Biasanya kok kok ini belum ada.
Beneran iki bone kayak kumpulan ning gedung aku tak macak rapi tak ngapeli lastri ku tak selak gedisian walang sangit karo jenggeret bingung bro. Sri Kandi kok belum ketok iki. Arjuna wis majak boys ngene wis stil. Waduh kayak walang sangit kayak ngopo nih kono indak indik macak rambois blas kayak ngopo kayak jangan-jangan arep bibrik lastri kayak Pli kowe iki ngopo ning kene iki Aku yo jelas ngapeli Sri Kandi. apa cakane kaya tengu ngene iki ngopo ya kowe iki Lah kowe ngopo bos ning kene? Kowe macak kok bongkokan gamen ngono kok. nganu Pli nganu nilai proyek padat karya boys kok ngene kok bongkokan damen oh Gegek kowe yo mung arep ngapeli Sri Kandiku, Bos. Jo lancang kowe, Bos. Kae Sri Kandiku ae. Jupluke dong apa do wijane jeneng ngono kae. Ayo, dong apa kowe ning kene? Mar dong ijen lastri to. Lah kowe dhewe arep ngopo ning kene? Nganu kuwi. Apa arep ngaret ning kene? nek arep ngarit diarit ora kok gawa ngono kok Aduh. Arite iki malah keri ya. Sik lho. Gegek kowe yo arep nikung aku mengan iki. Nek ngene iki konconan iso dadi musuhan iki lho. Paribasane guyonan iso dadi tangisan ngene iki lho. Iki masalah hati ya, Pli. Sadurunge janur melengkung bebas to Pli arep milih sapa. wis sakdiki ming padha wong telu ki padha nyenengi ro Yulastri ming indak-indik ning kene iki engko dinteni le metu wae arep milih endi Pli kowe iki ora kerengan Oh, wah diamput jenggeret iki waton wae dan jenggerat iki mung arep edan dhewe kok ae. Kalau dulu suwek brutune ketok jan tak gawe kae Pak Kentung kae. kae ngono nek ngerti Lastri lak radian madang kae ngono Saingane adewe kelong siji kae ya belo cetora kena tereliminasi kae Lho. Sri Kandiku mah digawa kae. Waduh. waduh wah
Wis dandan maksimal kok ngene, jebule mah digondol wong. Waduh, padat karyaku hilang kae wah. Ya, Sri Kandiku digondol buta cakil. Aduh, piye iki? Kilo Kipling